Kapan? Kok kapan piye toh? Mas jodoh apa wis ngadeg? Ibaratnya nek wong nembang iki dienggo carane aku nembang nggo kowe lho, Dik. Ya kok jadi tersenani. Ya sapa? Ya ono du kowe. Lah ya aku ya ora ngono. Kowe kok saya kurang ajar karo aku, ha? Maksudku ya aku gelem karo kowe ngono. Aku ya ora ngerti. Aku ora ngerti piye. Atine wong e sapa sing ndak saki. Lah ya berarti nek ngono kowe tambemu iso ngono. Aku gelak dredeg kok ora. Lah ngopo lho? Kene ming dingono wae dredeg. Kandene kok maleman. Maksudnya kowe sing ngene. Eh kok sing jare ora masuk kok iso ngadeg. Lah kula mboten rumangsa didegi niki kok, Pak. Ah kok jare muni kapan muni ngono? Iki dhewe tak urung. Pun. Maksudnya tak kon rene lho ora ngadeg liyane kok. Ya piye. Lah ngopo ya? Wah, elok tenan nek. Ya, digandreng tin. Kira-kira piye? Ora suwe-suwe gelem. Dereng. Ya. Nganggo iket, nganggo iket. Ah. Rapopo. Ning bar kuwi kramas kowe. Ikete cathak tok. Ngene geter ngene. Wah, ya Den Mas Broto e. Wah. Wangsulan kok yo mengono. Den Mas. Piye ten? Wah. Ora masuk. Ora masalah kuwi. Suaramu lho piye ten? Pritenan. Nang pasir kita menampilkan sindene awake dhewe sing viral Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Yo ngono ya Mak. Men padha maju nembang seneng-seneng suka-suka parisuka kepareng karo duet karo sapa tak keparengake milih saka kru streaming sing bengi ulang tahun. Yo sapa sing ditunjuk Mbak Tatin karo Mbak Elisa ora kena selak. Selak juwoto si ayo es ayo sa ayo tin yo engko tak pasang ke sapa sing yo oh iki jodone karo iki jodone karo iki yo paling banyak permintaan yo kabeh ora kena dadi kemeren wong ngono kuwi karena totalitas kok totalitas kerjane Elisa nganti iso viral piye totalitas kerjanya Tatin nganti iso dingerteni wong akeh kepiye lho. Nek arep nurat ya kudu totalitas. Ngono ya Mak. Iya, nek arep nulat ya kudu apa wani profesional sebagai pekerja. Ya. Seniwati. Heeh. Eh sayo, Elisa dhisik mengucapkan selamat ulang tahun kepada Dalang Seno Channel. Secara tidak langsung kamu dibesarkan oleh Dalang Seno Channel. Iya. Saya ingin mengucapkan happy anniversary untuk Dalang Seno Channel yang pertama. Semoga semakin jaya, semakin banyak subscribernya. Amin. Semoga komentator-komentatornya makin oke, yang menggunjing makin banyak itu berarti makin populer. Terus semoga makin banyak pecinta wayang di Indonesia, di dunia ini. Amin. Mm-hmm. Terus udah itu aja. Ayo Tatin. Kula idem Elisa mawon, Pak. Apa? Idem. Mbok sing apik kowe iki. Lah ngopo? Wong dipresani kuwi iki ya kudu energik ngono lho. Iya. Yang dhewe aku kan kaya Elisa. Halo, ngono ya ra iso. Ayo sak biasane. Ya kowe nganggo cara jutek, caramu jutek ngono. Baik. Saya mendoakan dalang ngono kuwi karo melirik matane. Matane. Lagi munggah lho. Lagi munggah lho, Sa. Sabar, santuy, encoy. Nggih, sugeng ambal warsa nggih nek carane Jawa. Nggih. Kagem Dalang Seno Channel. Mugi-mugi akeh apa Sa jenenge? Sub-sub apa? Subscriber. Kodho iki padha Lisa kuwi. Sub-sub. Semakin meningkat. Pokoke nek okay, sing do seneng karo Dalang Seno karo kru-krune lho, ketoke ganteng-ganteng ning dora ndedit iki. Soale nek ana sawetara kok dikekel. Ayo.
Ya wis gitu aja Pak, sampun. Ya. Apa meneh sing arep tak aturke? Ya. Ini hari istimewa lho. Oh, ya istimewa. Nggih, matur nuwun kalih Dalang Sena berkat Dalang Sena Channel aku ya, sudah bisa ngadek nang kene karo Elisa ya. Ya bener, kabeh perjuangan, Mbak. Yo. Mas Endra ki direwangi nganggo garpu barang golek sinyal, Mbak. Mesake biyen ki sih saka nganggo garpu nganti saiki alate wangun tenan ya wis larang-larang. Kamerane saka ceremente sih nganti wis parlente. Ceremente ya. Direwangi menek-menek golek sinyal. Ya bener. Itu aja masih pada kisruh buruan sinyal muyer-muyer. Wah, wis stres ndase ya botrek kabeh iki. Ya. Jane kuwi ya stres ning kan ya udah digawe sabar. Sabar. Soale nek sampean kan do werna-werna. Lho kabeh kuwi ora bakal iso nglakon tanpa semangat dari saya. Wah, ya jelas. Wah, ora ngerti ceritane kok. Wis saiki adek gawe channel dhewe jenenge Dalang Sena. Nah, aku zaman semono rapat beberapa orang. Terus pripun iki mengke nganune subscribe-e? Yakin saja kalau kita mengeluarkan streaming itu yakin pokoknya subscribe akan bertambah. Nah, tenan bertambah. Oh, wong gerbong iki wis menyang iki nang. Kok menyang? Kok mah sedayu obong terus wis. Wong kena pengasihanku kabeh do seneng. Wah, subscribe dul. Munggah. Ya ngono ya, Mak. Iya, ceritane ngono. Mas Indra ya kudu bersak kanca ayo saiki loro-loro dhisik sesuk senenge diunduh keri. Ya, kabeh iki ngono kuwi nok. Ya, pancen bener. Elisam ya loro-loro sik senenge diunduh keri. Kabeh iki loro keri, kabeh iki loro-loro sik. Oke. Okay. Warga laras ya ora kaya mecingklik kaya ngene iki terus neng kahanan kaya ngene iki ora, tapi dari pertama berawal nganti bubar, nganti gawe meneh, bubar meneh, gawe meneh. Nah, ini yang terlama. Grup Argolaras ini yang terlama, yang tersolid ya iki. Wih, tepuk tangan dulu buat semuanya. Nah, ini yang tersolid, paling suwe nabuyaku. Aku jane wis jelek kok karo iki. Terus piye kuwi nang Pak ngono kuwi piye? Lah aku omong apa nyatane kok. Lah karo Mercy, gamelin sapa? Nggih. Karepe arep jenggamel sapa sing tuwa-tuwa? Karepku ki aku sirku ki aku ndek pikiran aku ki kok nek gawe sesuatu sing kaya Ahmad Daniel. Sirku ngono kuwi. Dadi aku ndek grup pirang-pirang. Anak-anakane. Heeh. Engko kalkulasi iki sementara tak prekke aku nganggo grup liyane. Sindene ya beda-beda. Ngono kuwi dadi engko masukanku tambah aku iso meng anu jenenge iki morbike kowe. Kira-kira nek penonton karo kowe rada jelek tak ganti sing anyar-anyar. Jial oh. Nur so viral, aku ndek bocah-bocah sing viral sing akeh. Cintane. Ayo urung kok. Oh, urung. Tak kira rencana. Rencana ngono. Lah ini kan ya diurung udah dunggahke ya dunggahke. Ora iso munggah doan iki. Lah. Lah piye? Melotrok kabeh wis. Ya dicongkok. Dicongkok ora iso. Ya. Arep duet karo sapa? Apa jenenge? Elisa Rutatin kudu ngejak kru streaming iki tak naik ke kanu. Aku dendam karo wong siji. Sapa? Kru streaming. Sapa? Pak karo Dodo. Rutatin karo Mas Dodo. Loro-loro. Kalau duneke ra masuk ya. Ayo do, tandangi do. Malam ini malam membahagiakan. Ngadeg do. Mau wani nyawer angguk saiki mungsu sinden ya. Kiki kita tampil, tata tampil kan. Iya, kamera. Saya disemir barang rambutnya. Tak urus iki lho. Ya urusan. Aduh, itu tunjuk ke. Pokok ngomongan malah jupuk panganan lho. Aku dendam karo. Kok didamu toh? Gak tau nyekel mic. Ah, kerepe nyekel apa? Ora. Kowe gandeng kowe wingi mbiyen tau ngomong nek aku ora masuk iki maksude piye? Saiki jelaske. Wis jelaske. Lah ngopo? Kaya nyatane ora dandan ya rek tenan. Oh ngono. Kuwi. Saiki kowe bar ngomong aja kejujuran to, Mas. Sik, kok sik meneng sap? Ya iki urusanku iki. Kowe bar ngomong ora masuk terus kok dadi nawani payung aku ben ngopo? Lha kok payunge nggo jebok arek nggo nganu kabel kok. Lah ya Mbak Tatin tak payungi. Lah nggo jebok nggo payung. Lho, Tatin kok payunge nggo jebok iki kenapa piye? Lah ya iki kok
Cenek. Aja nggih nutupi kabel niku lho. Nutupi tutup kabel. Saiki gak ngomong kowe ora masuk tak delok kowe kaya ngomong masuk ora nek nggo aku. Ayo. Memang jajal. Lah ya saiki jajal nyindir apa nyindir nembang? Siap. Oh, piye cakep. Kok aku sing bawa? Ya wegah. Aku wis bawa. Lah isane ngopo? Nembang, langsung nembang. Nembang apa? Apa ya? Imbang ana katresnanku, Pak. Wah. Iya, iki. Berarti iki sadurunge ulang tahun kowe wis siap-siap tenan kowe. Nang omah ki ngerti nek diplekoto terus latihan. Ditimbang ana kakak-kakak tresnan ayo. Ora gagap lho ya. Anggo kuwi tenan yakin. Imbang ana katresnan kuwi maksude tetes jeneng sapa wi? Nembang nek kok aja. Lah yo nembang diibaratke ibaratke nek wong nembang ki dienggo carane aku nembang nggo kowe lho, Dik. Ya wong sing tresnani. Ya sapa? Ya ana du kowe. Lah yo aku yo ora ngono. Kowe kok saya kurang ajar karo aku, ha? Maksudku ya aku gelem karo kowe ngono. Aku yo ora ngerti. Aku ora ngerti piye. Atine wong e sapa sing ndasaki? Lah yo berarti nek ngono kowe tambemu iso mrene. Aku gelak dredeg kok ora. Lah ngopo lho? Kene mi di ngono wae dredeg kok ndene kok alemen. Iki lho. Elisa, iki, Pak. Waduh. Ora urusan karo Elisa. Ngomong wae. Sing ngadeke kowe aku lho. Kapan? Kok kapan piye to? Mas Jodho apa wis ngadeg? Maksudnya kowe sing ngadeg. Eh, kok sing jare ora masuk kok iso ngadeg? Lah kula mboten rumangsa didek niki kok, Pak. Ah kok jare muni kapan muni ngono? Lah iki dhewe tak urung. Pun. Maksudnya tak kon rene lho ora ngadeg liyane kok. Ya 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 piye? Lah apa ya sak karepku? Ora. Apa? Iki bebas nek ngene iki sak karepe kok. Ambok arep libukan tekan setengah telu tak nang setengah telu tak nengke wae kok iki. Ya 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 ya. Apa? Coba saiki jajalin. Ayo to ketoprakan. Oke. Jarene ra masuk ya. Hooh. Tak gandrung kowe. Subroto biasane kok. Piye, Panira? Wah, elok tenan nek. Ya, digandrung Tin. Kira-kira piye? Engko ra suwe-suwe gelem. Dereng. Awes nampek ya, jadi gelem ya mbok. Soalnya tak delok kowe ketoke emoh tenan. Iki nek adegan suminten terus Subroto apik banget mesti. Kowe emoh ya emoh tenan. Emoh emoh tenan iki iso dadi. Heeh. Dadi apa? Dadi uang apa dadi apa? Iya. Nganggo iket, nganggo iket. Ah. Rapopo. Ning bar kuwi kramas kowe. Kuwi kete cathak tok. Ngene keter ngene. Wah, ya Den Mas Broto e. Wah. Sip bagus kok ya. Nyenengke kowe. Tuluk. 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 Tuk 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 tuk. Mas. Panjenengan wonten mriki to, mau tak golek iket mau kok ya ora. Iki kok mengko ke channel-channel to. Tak milih sing ndi? Ra ono. Pokoke mikke dulur Prastiwi Rono. Aku ngilih mikmu. Nyawa sing iki. Sadis tenan iki suranku iki tenan. Den Mas. Lah iki ndek iki lho. Iki kurang dawa. Yo, meng-meng kowe ndak tak ijol-ijolan lho. Wah. Kok iki malah. Ade. Aya. Ijol-ijolan mek kok. Ijolan mek kowe lek ngematke ngono lho, Ndek. Kayak sinetron, Pak. Hah? Kayak sinetron. Sinetron apa? Apa? Ayo. Den Mas Prata. Wangsulan kok yo meneng. Den Mas. Piye, Ten? Wah.
masuk. Ora masalah kuwi. Suaramu lho piye, Tan? Ngene lho. Brata iki lho sing piye seminten ngono digedhek-gedhekke suarane kuwi ora. Ten Mas, ikete miring lho tak benake. Kene ora dondong kok. Iso dhewe, Tan. Iso dhewe, Tan. Suaramu kok gede banget toh, Den Mas? Ya kadang kala. Ya kadang kala. Pak bagi yo nggih, Pak. Den Mas, kok jenengan nyaket kene lho. Aku iki ketau ngenteni. Iki ndi to tangane mbok kene lho? Jadi kabel. Iya, tak mbok mani nyekeli kabel mbok nyekeli tanganku. Alus kabel. Apa? Nganggo alus kabel. Alus kabel ini kabelnya ra iso obah. Yo kipat-kipat dhewe. Iso obah ini rene rene. Piye piye piye. Ora aku market mau golek jenengan lho Den Mas. Mosok ten. Den Mas wae ora ngono kuwi to. Mbak omongan sing apik wae ngono. Ora iso omong, Pak. Kowe iki kowe mah intine kowe mah kowe wis duwe pacangan cempluk ming ngono tho kok aku ora iso ngono wae kowe nak kok. Kamu Den Mas. Aku ngenteni kowe ket mau nang kene lho. Aku iki sejatine tresno karo kowe. Suminten, tak omongi ya. Apa? Tresno kuwi mrentul saka ati. Jeneng. Kok nganggo mentul barang? Mrentul, Pak. Oh sing cetha aku terus nang kuwi mentol. Mane jenengan wis mentol urung. Wis suminten. Kanggo aku, dinggo aku, hak ana. Dudu. Lah dinggo sapa? Iki nggo pacanganku ya kuwi cemplok warsiah. Cemplok warsiah kaya ngopo to? Ya sak ora-orane iki sak dhuwurmu ya sak isormu. Loh, maksudnya kepiye? Ya mbok menawa mengko saka pasuryamu iso ayu kowe, tapi atine iso ayu cemplok. Oh. Apa kowe iso wis mbuktekke? Wis. ternyata nyetrum lho. Aku mung nyekel kowe sedilit wae aku nyetrum dadi gagak. Dae nek suwe. Lah ya aku kepengin suwe lho. Ya aja ngono ten. Lah ya kepiye? Aku tresno tenan lho karo kowe mbok madhep rene. Males. Kok tak dijak omong kok malah madhep rene wae lho. Ya piye. Aku tresno karo kowe. Aku wis ngomong to, aku ora iso. Ya. Wah, ya. Aku wis ngomong to, aku ora iso. Iki laron. Dicoba, kabeh iki kudu dicoba. Kowe jenenge kowe wae tuku klambi kudu dicoba lho. Lah iya. Lah ya aku saiki cobanen. Kowe nek ora jodoh diulehke oleh. Ora apa-apa, sepenting aku mbok coba. Tenane. Iya. Ayo. Ayo ora tetek kowe iki jenenge. Lah ya ora iso piye ora. Ora dijajal kok ormi ora iso lho. Coba sik cicipi nek carane mangan. Dong ora? Ya, dong. Nek dong. Nek dong eh ora sang mati kono-kono. Tradarane. Oh, cu tradarane meneng wae kok. Aku pusing aku. Kenapa pusing? Ora iso omong. Ora iso omong bisu apa piye? Ya nek bisu ki ya ora ya ora wangun nek nopra. Rina wangi. Suarane piye? Takoni kok. Den Mas, kuwi budek apa piye to? Lagi arek omongan. Rasane gak mikir. Yo balen ana. Apa ora? Balen ana meneh. Rina wangi. Hati-hati. Apa ora? Yo senajan apik, aku tetep ora iso karo kowe. Ora jane alasane apa to? Tresno kuwi ora iso dipaksa. Ora iso dipaksa? Ora. Ning tresno jalaran saka kulino ya ana lho. Ya mlakne aku ora ngulineke karo kowe. Bener wae jawaban. Aku pengen kulino lho. Wong aku iki tresno karo jenengan lho, Mas.
Iya, ning aku ora iso. Mbok iso mbok dijajal to. Ora. Mbok Mbok ya aku piye carane ben kowe gelem karo aku? Hah? Ya nek ngono wae. Ono apa? Nek ngono e piye ya? Piye aku kudu piye ben kowe gelem karo aku? Wis lanjut oleh mung gandrung sikik wae. Ya kowe sak karep-karepku ya jenengan kudu jawab dhisik. Ayo sak karepku jawab kapan sak seneng-senengku. Lah ya mbok, aku kon ngapa aku gelem wis. Nek kowe gelem karo aku mbok kon ngapa-ngapa gelem. Hei. Kenapa? Jarene omongan merendol suka ati. Iya. Atimu ngomong apa? Ya kaya ngene iki ning dudu kanggo kowe sumiten. Iya, mbok aku iki kan kudu kepiye ben kowe gelem karo aku? Dijajal sik to, Den Mas. Jajal ning mesake kok wis esuke. Lah wong urung lho, wong urung kok. Ah bener kuwi ya. Jajal. Aku gak bati. Hah? Gak bati. Bati ora apa-apa. Aku wis tak sakaran. Rugi. Ora apa-apa nek dinggo jenengan aku rugi ora apa-apa. Kok rugi banget ya Bang Wedok. Ya, aku mergane aku seneng tenan lho karo kowe, Den Mas. Mbok apa wae tak keke dinggo kowe. Lho, orang ketoprak iki anyaran. Pritenan. Tanpa jam. Suminten. Apa? Apa? Mandekono anggonmu ngoyak-ngoyak aku. Lah ngapa? Ya suwene. Lah aku urung entuk lho. Aku urung entuk-entukan kok kon mandek. Kon ngentuke piye? Lah iya, mbok iya. Jajali apa piye? Aja isih cilik aku. Cek cilik maksudnya? Urung cukup umur. Urung cukup umur? Umurmu piro? Sithik. Sithik iki piro? Yo semono kae. Tanpa. Ayo ben dirampungke le bawa sik. Tanpa. Nindra. Kayung yon. Marang slirane. Ora geret-geret to, Ten. Ya ora apa-apa to mang geret sithik kok le. Bisa nokeh karuan. Tak kowe ora gelem lho. Wis gak terus nganggonmu nembang. Weh. Heeh. Pansah gumawanging netra serwati kadung tak benake iki lho. Tresna. Weh, bendike ndak sempal. Lah ya aku ki arep tak sempal ben iso kebuka ngono lho. Lesis neh. Ya aku pengen sing buka kuwi ngono lho. Ya aku nang buri ngono. Yakin? Iya. Ora masuk meneh. Di streaming ora. Di streaming kok di street. Lah kene iku Pak karepe Pak. Taliamon sliramu satemah loro as moro Den Mas piye suminten panjenengan estu mboten purun kalian kula yo sing gedhe pangapuramu aku ora iso nampa marang tresnamu. Yakin? Ora ketun. Kok kowe kok andang nangis to, Ten? Lah ya aku ora mbok tampa lho. Tresnaku ora mbok tampa aku nangis. Legane sedelok piye? Purun. Ayo. Ya kuwi sing tak karepke. Oh iya. Legane sedelok ya, brun. Jare mau arep nyanyi, saiki nyanyi. Ayo.
iki engko tak ngono do iki engko ki sinden ki tak anu lomba gandrung kabeh ning kudu karo wiyaga karo streaming yo engko terus si Prastiwi umpamane Prastiwi karo Lopes ajar grando tane ya dia ayo tane ya dia sing paling apik gandrunge wedok sak yuto lanang sak yuto aku melu ra kuwi ora kowe ra kanggo sing sak aja percaya engkon muni sak yuto metune ming 100 cukupke tabungan iki apa padha wae no ayo yo ampun pak jenengan nyanyi kok ampun-ampun piye ayo gawe wis gawe sebetulnya nanoneno nanoneno ada imbang ono ya apa saben dino mung ngalamun jroning sepi sepi samun bener-bener hei among tansah katulu bayanganmu Doni Mas Wong Ayu innalitan bisa lali kaya angin kucing hati lelewane wong manis sing ora apik tekone. Hooh, betul kuwi. Nek iki aku ora masuk piye? Kok lek gedhing banget ya kowe. Lah iya lho. Ayo ki muni. Oh ya. Mangkoni Mas katresnanku. Bebasane kan bisa tinu. Hey, ayo teng, yo, go, go.
aku sih, kowe bareng sik joget Elisa kok mempengi ra sama-sama. Yo benten ya, Pak. Berarti Elisa masuk. Masuk. Ah. Oh, kowe dadine seneng. Ora, ora, ora. Sudah terbukti. Apa? Ya aku sing ayu luwe ayu kowe. Kowe iki mbok elek kowe bagor bre. Iki lho kowe seneng sing ngene. Wong sing jenenge senenge saka ati. Lah berarti atimu koyo ngono kuwi. Isine, heeh. Ya wis, ya wis. Rasah mutu. Rasah marah-marah. Aja nesu-nesu. Rasah cedak-cedak. Mah, mah. Malah nerekmu ya. Oh, sia-sia karo wong wedok ngerti dhewe kowe. Karepmu kowe. Mutung ta. Sepatane rotak. Berarti kowe sesuk nek nyuting pas nyuting Tatin mesti Tatin merem. Ora pegah tok syuting. Nek ora turu. Ketoke turu ketoke. Biasane ngono biasane. Dirayu lho. Mongkone Mas katresnanku. Iya iya. Bapak. Iya iya. Ya, berarti Dodo iki senenge karo wanita energi. Ya. Iya, Pak. Heeh. Apa, Dok? Eh, Dok. Ikete baleke ora. Makane kowe iki ya sing energik. Aku terbakar lemak-lemak dalam tubuhmu iki kowe kudu ngene ngene lho, Pak. Kudu aku nek ngono kuwi kowe iso ngobat mabetra karo. Iso rating iwo nengen. Ha iki tak jaga e ben ora mobat mabit kok stabil yo. Nek kowe kan ngono obah-obah ngono ora ana sing obah. Aku nek tak tin joget ngono kuwi. Gamelane kalah kok suarane. Piye kok? Blak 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 blak. Blak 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 blak. Apa ngene pek-pek? Mbok. Oh, ngawur. Ora pek-pek yo. Pao. Ayo saya ganti Elisa. Ya. Ini kuis dulu apa piye, Pak? Ayo kuis sih. Kuis dulu. Ya. Saya duduk ya. Weh, yo pelanggaran kok sike. Lah iki tugasmu aku wis mau lho. Apa mau kok tugas mau gandrung koyo ngono. Lah yo ya kowe gandrung. Ya engko iki sike apik lho iki hadiahe. Kowe tugasnya nyekel iki, Mbak. Nek awake gedhe iki wangune nyekel koyo ngene iki lho. Aku iki kapiken iki biasane Tatin iki batako. Apa omongan? Pak batako. Ngombandem sapa? Ngombandem kuki. Oh, batako iki Mbak Neti. Ngapa kuwi? Nggo batako rak ngene iki. Kumpuk 5 ae dengan. Ah sekara tiba. Lah ngapa? Mbok tumpuk 5. Kok ora tiba? Kaya dipres ngono lho. Mongko aku ora dipres lho. Cuit ngono. Iki wis ya sak aku lungguh ya. Hah? Kowe karo liyane wae. Ayo kuise gak dini. Ya, kuisnya ada 3 nggih, sedulur-sedulur kabeh. Yang 2 pertanyaan buat yang streaming di rumah. Yang streaming di rumah ada 2 pertanyaan, dibuka dulu, ada deskripsi di bawah sini. Maksudnya di sana. Itu ada deskripsi, ada nomor WA di situ, ditulis nama, alamat. Nah, pertanyaannya. Dibuka ya channel Dalang Seno, dibuka. Kapan Pak Seno pernah membuka silver play button? Ngerti silver play button ora? Anu, jenenge penghargaan. Penghargaan Tom Silver. Kuwi tukang potong. Oh, kuwi perak ya, dodol perak. Tom yo. Ya itu yang buka silver play button itu penghargaan 100.000 subscriber. Ada di konten apa dan menit keberapa silahkan dilihat ya. Dilihat masing-masing itu ada di konten apa, di menit keberapa, langsung kirim di SMS atau WA. Yo ben delok, engko adewe kan bati. Iya. Betul, kuwi cerdas. Yang pertama itu ya, oke. Okay? Pertama kuwi, kedua apa? Jadi kontennya tulis kontennya dan menit keberapa itu dibuka silver play buttonnya, oke? Okay? Yang kedua adalah apa, Mbak? Kowe duwe pertanyaan ra? Ora duwe. Pak Seno? Apa? Pertanyaan.
untuk streamer-streamer itu, enak gak? Pertanyaannya, tak karangnya sih. Ya. Siapa pertama? Sekosok ini gitu sama. Tinggu gini, apa streaming? Boleh, sini boleh apa streaming? Boleh, aku masih punya satu. Streaming baik. Ya. Nah, streaming. Siapa pertama kali nama orang yang mengupload pergelaran wayang saya pertama kali di YouTube? Oh iya. Nama orang yang pertama kali mengupload pagelaran Pak Seno Nugroho di YouTube. Boleh langsung nama lengkapnya. Nama lengkapnya enggak boleh salah satu huruf pun, oke? Suparjo. Ya, ya, itu yang ya. Terakhir. Sekarang yang terakhir adalah ini buat yang ada di sini. Sebutkan empat kru yang di bawah, bukan yang di atas panggung ya. Empat kru, boleh tukang sound, boleh terus tim streaming, boleh. Itu namanya siapa aja? Empat aja. Ya, ada yang berani maju? Gak ada, gak hafal nanti ganti pertanyaan. Kokean kok, nek papat kokean saya. Kokean yo. Dua. Soalnya orang do terkenal loh, wih. Orang terkenal, berarti diganti pertanyaannya. Ada yang bisa memberikan judul lakon malam ini? Wah, yang bisa memberikan judul lakon malam ini boleh maju dapat ini. Bagong ya, cuma-cuma. Ya. Judul pada malam ini? Bukan judul lakon malam ini, apa? Memberikan judul lakon ya, malam memberikan. Ini. Memberikan. Ini kan belum ada judulnya, dibikinin. Itu Pak Pur boleh? Ya, yang mau? Pak Pur monggo. Ya, monggo. Nah, sini, Pak Pur. Sini. Aduh. Maju soko. Sini. Sini aja Pak, biar nanti kelihatan sama kamera. Ben bengok wae rapopo. Oh, bengok mboten apa-apa. Ben rada rekoso sithik. Bagong Pandito. Ada lagi? Kae. Yang mau menyanyi kok lelang kaya lelang-lelang. Kae lho sing dadake lho. Apa Pak? Napa? Cakil takon bopo yang dada? Cakil gugat. Ada lagi? Ada lagi. Apa, Mbak? Bagong dadi ratu. Ada lagi? Bagong Dukun, ada lagi? Apa Pak? Hah? Bagong Dadi Guru, apa Pak? Bagong Takon Bopo, ada lagi? Apa Pak? Bagong Nyaron. Apa Pak? Hah? Bagong Simpang Lima. Bagong Kembar Lima. Oke, udah ada beberapa beberapa judul Pak Seno yang Masino menang siapa? Yang menang sing endi? Belum ada, kalau belum ada biar pada jawab lagi. Sing menang anu Cakil Gugat ki mau. Cakil Gugat. Sing endi, Mas? Ya, Mas, maju sini, Mas. Ah, itu Mas ya. Wis ben mbur penembuh ombuh ora wis ben. Keputusan juri enggak bisa diganggu gugat. Masalah engko piye lakone ya terserah. Ya. Ya. Iya, kasih tahu dulu namanya siapa. Langsung jupuk mic dhewe iki wong panggung iki mesti. Namanya Eko Saputra. Oh, Mas Eko Saputra dari mana, Mas? Dari Gunung Kidul. Gunung Kidul. Wow. Kasih sepatah dua patah kata buat Dalang Seno Channel. Kesan pesannya. Kesan pesannya pokoknya Dalang Seno Channel tambah peminatnya tambah banyak. Jadi anak-anak muda zaman sekarang yang mungkin gak suka wayang, biar jadi suka wayang gitu. Amin. Ya, ini sah. Okay. Sah. Wong cilik suaranya gede. Sik gede apa nih? Suara. Lah kuliahnya rung weruh ya. Iki sih sekolah apa kuliah, Mas? Sekolah. Sekolah wonten pundi? Yo ngopo ndak? SMKI. Oh, SMKI mulane pisir yo. Yo, siap ini Pak, diberikan. Ya, kasihkan. Oh iya. Kenang. Kene tak cekelke, Mas. Meke. Nah. Selamat. Ini di foto dulu ya. Foto. GKS matanya dipasang. Kodak. Mbak Tatin deket sini loh, Mbak. Lah, aku melu, Mbak. Iya, terap. Pak Seno kene lho. Sudah. Terima kasih, Mas. Tenun nggih, Mas. Tukang foto ki matane ra dideleke sak gon-gon. Arep foto nggih, matur nuwun. Jurusan apa pedalangan? Oh, nggih. Jurusan perdalangan kok ya.
Nggih. Sekolah sing pinter ya, Le. Nyangoni po piye? Lah kabeh dijak salaman lho kaya mbokne kaya. Ya nempone nyangoni. Aku ora duwe, rung dikeki saka kae. Oh iya. Mbokne mbok di sangoni. Ngapa? Disangoni. Aduh, mau ora remune disangoni to? Ngerti aku. Disangoni kok kowe iki. Alah. Duwe paham. Ayo, Elisa nembang apa? Kula nembang napa nggih? Elisa ora duet karo hah? Trimminge ya? Kula piyambang napa duet? Ayo duet kok ya. Boleh duet. Kabeh Wiyoga napa streaming? Wiyoga entuk streaming entuk malam ini entuk kabeh. Wes, sapa Wiyoga sing ora ngadeg? Potong sesuk hasilnya streaming. Iya. Oh, sama Mas Pepi. Mas Pepi ndi? Pepi Son. Oh, Kruson. Oke, boleh. Ayo Pep. Pep. Ayo, wah iki. Gunawan, gundul menawan. Sini Mas. Mas Pepi, iki Kruson system iki. Ya, ya, ora luar apakah tidak luar biasa ini? Artis di TV swasta. Temen ini yang suka makan-makan. Sudah dipecat dan sekarang jadi Kruson system. Kau jenggotnya udah enggak di kelabang, Mas? Tidak. Soalnya kenapa? Ah, itu berundul kena hujan. Oh, kena hujan. Itu kok kepalanya kimpling kenapa? Sumuk, Pak. Oh, sumuk. Mas Pepi suka nyanyi apa? Nanti kita duet bersama. Jawa ya, Mbak ya? Iya, rondo kempling. Rondo kempling itu, Pak. Oke, rondo okay. Kempling. Nyanggo blangkon ra Mas, tak silihke nggone sapa ya? Tusyo. Mboten. Lah mengke blangkone ndak dadi jamur. Wah, nggih. Ucapan dari Pak Tumiono. Oh, dari Pak Tumiono. Derek Bingata Sambalwarsa sepisan sukses dan maju terus. Nyun lagu rujak jeruk. Yang nembang Mbak Tatin dibawani kagem Bebingah buat Wiyoga 1 juta, Tatin dan Elisa masing-masing 500.000. Yeay. Ye, matur suwun Pak Tumiono. Nggih. Pritenan nang pasir.